Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi lan First Lady Melissa Santokhi Sinajeri kunjungan marang bekas Presiden Jules Weidenbos ana dina Setu sing wis kepungkur. Ana ing negara Londo, bekas Presiden Jules Weidenbos ngalami operasi sing kawat lan saiki wis temuka ana ing Suriname. Bapak Presiden Santokhi maringi pamuji supaya enggal walio sakwise iku podo rembukan kanggo macem-macem urusan. Ana dina Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022, tim olahraga sebagai korfbal songko Suriname bakal menyang ana ing Amerika Serikat lewat negara Londo kanggo makili negara Suriname ana ing World Games. Kanggo melu olahraga iku, negara Suriname makili Amerika Selatan amarga liyo-liyane negara-negara ana ing Amerika Selatan ora ana sing podo melu acara olahraga iki. Tim olahraga sebagai korfbal iku dumati wong wadon-wadon lan wong lanang-lanang songko Suriname. Kementerian Landbou, Feedlot and Fisheries, LVV, lan FAO, SAMAP, wis napai tangan ono ing tanggal 7 Juli sing kepungkur sing diatur poro petani. Napai tangan iki kanggo kooperasi tetanen, loro songko Kabupaten Wanica lan telu songko Boven Suriname, Sipaliwini, Maruwene lan Para sing podo kapile. Grup iki ono wong waton loro, produsen-produsen lan organisasi pangolahan bakal dibantu karo mesin-mesin tetanen lan peralatan pangolahan panganan. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.